Alang-alang ketangsang bagian papat. Dino jemuah bubar magrib, aku sida menyang Malang numpak bis saka terminal Purabaya Bungurasi. Asile rembukanku karo Kiki lumantar telepon pancen ngene. Aku dikon menyang Malang jemuah bengi. Sawise aku nyenaoni bocah-bocah ing lingkungane omah sing tak nggoni. Terus nginep ing Malang sewengi, lah isuke menyang Kediri karo Kiki numpak bis. Lan rencanaku sorene aku mulih menyang desa kelahiranku alias pulang kampung. Jam 9:30 bengi tekan terminal Arjosari Malang. Aku njur goleki kios ing ruang tunggu sing wis difoto lan dikirim dening Kiki. Pranyata dheweke wis ngenteni ing kono sinambi ngopi. Banjur dheweke uga pesen mam lan ngombene kanggo wong loro. Rampung mam, langsung tumuju omah sing dinggoni Kiki yaiku ing daleme bulike sing ora adoh saka kampus nggone Kiki kuliah. Waktu iku Kiki nganggo sepeda motor metik cilik. Motor gedemu neng endi ki? Pitakonku. Neng Kediri, Mas. Kuliah aku mlaku wae, wong cedhak. Nah nek metu-metu nalika ana perlu ya nganggo motor iki. Iki kagungane tante. Tekan nggone aku dikenalake karo om lan tantene. Wonge grapyak lan semanak banget. Sawise adus lan ganti pakaian aku njur gabung lungguhan ing ruang tamu. Ing kono wis ana Kiki, om lan tante uga puterane loro wedok sing isih kelas 1 SMA lan kelas 2 SMP jarine. Oh iya, nalika nuduhake nggone jeding nalika arep adus mau, Kiki kober nyedaki lan kondo lirih supaya aku ora matur marang tantene yen mau wis maem ing terminal. Lah nek mengko awake dhewe diutus maem ki, pitakonku. Ya mam maneh wae, Mas. Sithik ae tinimbang mengko didukani. Temenan, ora let suwe aku lan Kiki diutus menyang mburi sak perlu mam. Ya wis dituruti wae. Aku karo Kiki mam maneh nggo syarat. Dene sing liyane padha pamit mlebu kamare dhewe-dhewe jalaran pancen wis wengi banget. Rampung mam, aku lan Kiki langsung mlebu kamar. Ning ora langsung turu. Jare nek bar mangan ora oleh langsung turu. Aku lan Kiki ngobrol dhisik. Kamare Kiki lumayan amba nanging dipane ukuran cilik. Lah, kasurmu kok cilik ki? Ya wis aku mengko tak turu ngisor wae. Aja Mas. Ing dhuwur wae. Ing kene adem, ora kaya Surabaya. Lah lak desek-desekan ya ora apa-apa, malah anget wangsulane karo guyu. Oh ya Mas, terus terang wis 3 wulan ing kene iki aku jek angel turu. Rata-rata turuku sak dhuwure jam 11. Keneng opo ki? Karo nyengir Kiki kondo. Biasa Mas. Soale lek neng Kediri biasane ibu ngelus-ngelus sirahku yen aku arep turu. Ih, dasar anak mama kalokku. Ya wis, mengko aku sing ngelus-ngelus. Temen ta Mas? Ya Mas, aku gelem. Wangsulane Kiki karo ngrakut gegerku. Wis aki, aku nyoba uwal. Aku lan Kiki banjur ngobrol ngalor ngidul. Kiki nyeritakake wiwitane mlebu kuliah,
kenal kanca kancane, uga ngeneni dosen-dosene. Aku cukup dadi pendengar setiane wae. Sawise kira-kira setengah jam ngobrol, aku ngajak mapan turu. Sidane turu dempetan mergo kasure cilik. Mas, ono apa Ki? Tak setitekne sajake putrane tante si Mita naksir sampean lho Mas. Ngomong apa to Ki? Iya Mas, bola-bali nyawang sampean wae lho. Wis nang turu. Kene tak lus-lus sirahmu ben enggal merem, kandaku. Dheweke banjur nyeleh sirahe ing pundak kiwaku. Lengenku dienggo bantale. Tangan kiwane numpang ing dadaku. Dene tanganku kiwa ngelus-ngelus rambute. Temenan, ora nganti seprapat jam dheweke keturon. Bareng kira-kira turune wis angler tenan, alon-alon sirahe tak elih nyang bantal lan awake tak selimuti. Aku njur turu ngungkuri. Aku nglilir nalika krungu adzan subuh. Kiki tak gugah, tak jak salat. Senajan abot, dheweke nurut. Wong loro banjur mudhun merga jedinge ing ngisor. Om lan tantene Kiki wis siap-siap menyang masjid. Aku matur arep bareng supaya dienteni. Banjur wong papat tumuju masjid. Om Pras, ngono jenenge ome Kiki, jejeri nggonku mlaku. Astane gandeng pundakku karo ndangu ngenani kuliahku, kegiatanku ing Surabaya, lan uga daerah asalku. Dene Kiki mlaku jejer tantene ing mburi. Wong loro iku meneng wae, mung ngrungokake anggonku omong-omongan karo Om Pras. Ing masjid ana ibu karo cewek saumuranku. Mungkin iku anake. Cewek iku ngelokake Kiki. Dengaren Ki? Iya Mbak. Iki ngancani Mas Tio, wangsulane Kiki. Dheweke nyawang aku. Aku mantuk terus tumuju papan wudu. Keprungu cewek iku takon maneh marang Kiki. Sopo Ki? Kancaku saka Surabaya, Mbak. Tak kira iku mau Hito lho Ki. Kandhane cewek iku karo guyu. Ing papan wudu nalika Kiki ing ana ing cedhakku, tak takoni. Sopo Hito iku Ki? Caesar Hito Mas. Lah iya sopo? Pitakonku penasaran. Halah, mosok gak eruh. Bintang sinetron sing tau main ing Anak Jalanan iku lho Mas. Gak sadar to nek sampean iku mirip Caesar Hito. Preketek wangsulanku. Banjur wiwit wudu. Bali saka masjid, aku lan Kiki mlebu kamar maneh. Hawane isih adem. Kiki nyiapake buku-buku lan laptope sing arep digawa menyang Kediri. Krana ana tugas kuliah sing arep digarap ing omah. Sauntara iku aku siap-siap adus. Ning kudu antri sik. Ngenteni Om Pras rampung siram. Omah sakmene gedene kok jedinge mung siji batinku. Jam 6:30 wong enom ngumpul ing ruang makan. Tante lan putra-putrane prei.
dene Om Pras arep budal kerja. Bubar sarapan aku lan Kiki dijak bareng ing mobile Om Pras merga panggonane kerja ngliwati terminal. Ya wis enak ora usah ngojek batinku. Ing terminal aku karo Kiki langsung mlebu lan cepet entuk bis. Ing jero bis Kiki turu maneh. Mungkin ora biasa tangi isuk dadi yo isih ngantuk. Sirahe disendenake ana ing pundakku. Wiwitane aku ngelus-ngelus rambute kaya mau bengi. Nanging kok penumpang liya padha nyawang. Mbok menawa ngira aku lan Kiki pasangan G alias pasangan sejenis. Aku njur cepet-cepet pindah tanganku nyang ngarep lan buka novel. Perjalanan saka Malang menyang Kediri mbutuhake wektu 2 jam. Banjur disambung nganggo ojek senajan to omahe Kiki ora adoh karo nggon mandeke bis. Ing latar ana mobil CR-V Silver diparkir. Ana tamu sapa Ki? Takonku. Koyoke Mas Antoni wangsulane. Oh, pacare Rani. Kiki mantuk. Ing ruang tamu aku salaman karo Rani. Banjur dikenalake karo Antoni. Antoni iku wonge putih. Mripate rada sipit. Alise kandel. Ana mirip-miripe karo artis Korea. Ganteng lan cocok yen karo Rani. Kiki uga banjur nyalami Antoni lan takon, "Kapan bali saka Aussie, Mas?" "Wingi, Ki." "Ya apa kabare?" takone Antoni. "Sehat, Mas," jawabe Kiki. "Oh ya, aku mlebu sik ya, Mas," kandhane Kiki karo geret tanganku mlebu nyang ruang keluarga nemoni bapak lan ibune Kiki. Bapak lan ibune Kiki grapyak banget. Kaya dene om lan tantene Kiki ing Malang iku. Bapak lan ibune uga ngendika supaya aku ora rikuh lan nganggep omahe iki kaya dene omahku dhewe. Sawise ngobrol sawetara, Kiki ngajak aku menyang kamare. Aku cingak. Kamare Kiki ombo banget. Nganggo AC, dipane gedhe. Ing bagian dhuwur dipan iku ana audione. Terus ing pojok ana lemari gedhe sing lawange 4. Njur ana meja kursi, komputer sak set. Ana TV LED ing tembok. Uga toilete ana ing ruang kamar iku. Kiki banjur ngongkon aku ganti pakaian santai lan istirahat dhisik. Dheweke metu. Aku ganti hemku nganggo kaos lan gletak ing turone Kiki. Aku ngremake mripatku, nyoba ngrasakake nikmate kasure Kiki. Nanging sing teka ing angen-angenku malah wewayangane Rani karo Antoni sing lagi jagongan ing ruang tamu. Tak coba ngipatake wewayangan iku ning ora bisa ilang.
malah tansaya ngeglo. Ilange nalika Kiki mbukak lawang lan mlebu, banjur ngajak aku menyang ruang makan, jarene bapak lan ibune wis nunggu. Pirsa aku teko, ibune langsung ngendika, "Ayo, kene makan siang sik nak Tio." "Inggih," wangsulanku cekak. Ing ruang makan iku mung ana Kiki, bapak, ibu, lan aku. Batinku, Rani karo Anton nang endi? Tak sawang ing latar mobile Anton ora ana. Ateges cah loro iku lagi metu. "Piye kabare bapak ibumu lan mbak-mbakmu sarta keluargane nak Tio? Padha sehat toh?" "Alhamdulillah sehat sedaya, Pak," wangsulanku. "Oh iya, merga saka bantuanmu nyebar brosur kae, nganti saiki isih lumintu lho wong sing tuku kanthi nggawa brosur iku." "Nggih, alhamdulillah, Pak. Menawi ngersakaken nyetak brosur malih ingkang langkung kathah, kula sagah kok, Pak, nyebaraken wonten ing kampus-kampus lintune." "Ya ora apa-apa, ning aja nganti ganggu kuliahmu lho ya. Aja nganti merga kegiatan iku njur prestasimu mudhun. Engko aku sing disalahne bapak lan ibumu." "Mboten kok, Pak. Kula milih wekdal ingkang lagi longgar." Bab brosur mengko tak rembuke dhewe karo Kiki. "Oh iya, tak deleng saka SMS banking, kartu ATM-e kok ora nate digunakake to nak Tio? Aja sungkan-sungkan to. Mosok ket mbiyen kok mung pisan iku tok njupuke." "Nggih, Pak, dereng wonten keperluan ingkang baku. Binjing-binjing mawon menawi wonten ingkang penting. Tuku laptop, Mas, karo printere pisan, ben rasah nanggone warnet nek nggarap tugas. Mengko nek wis wiwit gawe skripsi wae ki." "Kapan iku nak Tio?" ngendikane ibune. "Tahun ngajeng, Bu." "Ya wis, pokoke welingku aja sungkan-sungkan nggunakake kartu ATM iku lho ya." "Nggih, Bu. Matur nuwun. Mugi-mugi keluarga niki tansah pinaringan kesehatan, ugi rejeki ingkang langkung kathah malih. Mugi-mugi Gusti Allah paring berkah. Amin." Ngono wong telu iku njawab bareng. Rampung maem, Kiki ngajak aku menyang mburi omah. "Ngisis," jarine. "Ing kono akeh wit-witan maneka warna. Wit woh-wohan. Nanging sing ana wohe mung rambutan karo jambu. Wohe gembel tur mateng-mateng pisan." Kiki banjur nyeluk bocah lanang sing biasane resik-resik ing omah iku. Dheweke dikongkon Kiki golek tas kain loro ing pawon. Banjur dikongkon ngunduh rambutan karo jambu. Jarene arep digawakake aku nggo oleh-oleh bapak lan ibuku. Jam 3 sore aku pamitan bapak ibune Kiki. Ibuke Kiki uga nggawani aku, jarine jajanan khas Kediri, sak tas kain bek. Untung ae tasku mau isine mung kaos siji karo buku siji. Dadi oleh-oleh saka ibune Kiki tak lebokake tas, dene rambutan karo jambu tak cangking.
Kiki ngeterake aku menyang panggonan nyegat bis. Dheweke nunggu nganti aku oleh bis. Cekaking cerita, jam 5 sore aku wis ana ing omahku. Ibuku seneng banget merga anake lanang siji-sijine iki bisa bali lan kumpul ing omah iki. Aku ora nyang ndi-endi, tak gunakake wektu iku kanggo ngumpul ngilangake kangen karo keluargaku. Dina Minggu sore aku bali nyang Surabaya. Merga Senene aku ana kegiatan ing kampus. Kiki uga wis bali menyang Malang, diterake sopir. Dene Rani balik nang Surabaya dipapak Antoni. Seminggu candake Kiki telepon jarene brosure wis mari diedit. Banjur takon ngirim wae file brosur iku lan bakal tak cetakake ing Surabaya. Arep dicetak piro iki, Ki? Terserah Mas Tio wae, kandhane Kiki. Aku njur nggawa file brosur iku menyang percetakan. Tak cetak sing akeh pisan, 2000 eksemplar. Lan rencanaku bakal tak sebar ing kampus-kampus liya karo aku ngajak Rudi, mitraku sing asali saka Mojokerto. Sawise brosur kasil dicetak, aku njur ngajak Rudi nyebarake brosur iku ing kampus-kampus liya. Rudi gelem. Lan kebeneran maneh Rudi nggawa sepeda motore sing ana ing desa menyang kos-kosan. Dadi bisa muter-muter golek kampus sing cocok. Ing sawijining kampus elit yaiku kampus sing rata-rata mahasiswane keturunan Cina. Aku karo Rudi nyebarake brosur. Ora lali aku nganggo kacamata ireng, topi, uga masker. Mengkono uga Rudi. Dadi ora ana sing ngenali aku karo Rudi. Nalika nengan-nengahi nyebar brosur iku, dumadakan aku weruh ana mobil CR-V Silver mandheg ing ngarepe kampus iku. Yo, ora salah, iku mobile Antoni. Temenan, Antoni metu saka mobil iku banjur buka lawang mobil ing sebelah kiwa. Ana cewek Cina metu saka kono. Lan Antoni gandeng cewek iku. Rut, coba Rut. Iku ana cowok karo cewek iku foto nanging aja terang-terangan. Aja nganti ero nek difoto. Rudi banjur nyelingker neng sandinge wit kembang terus mutu cowok karo cewek iku. Nah, cerita bacute ditunggu ing bagian 5 ya dulur. Aja lali paring like ing video iki. Uga sing durung subscribe, monggo enggal subscribe ing channel iki. Matur nuwun.